Wiwitane Boy kono rung ninteng aku nganggih sih kerungu Hande Harek sang peke Peke, peke nama nama nih Peke Oh peke, tak kira nek peke enggak sana Pria peko Kangula putoyo, wih banget nih. Sowan menyang kutha gedhe, bendara terus kayungyon. Selendang kuning kang saking wukir swara kurang premono ning wasis ang ngrungrum hangrungrum marang bendoro sang diah ayu pijer ngincangake alis sik aku tak takon sik takon sing orjen tampani ompak apa buka celuk mergane angkatane Keri Dewi iki beda buka celuk buka celuk Pak oh buka celuk dadi nglegena yen tampani ompak kan cengkoke beda mangke kawitan saking lambene niki terus tresno sesi daman Luweh becik patenana timbang pepisah ning jagang selesnya dari wangi samudono marang kula warga jarwo lawan putra lagu menika ketinggal bergas. Nggih. Menika ingkang ripta sinten? Nih Mas. Ki Sukron Suwondo. Ki Dalang Kondang saking Blitar. Ki Haji Sukron Suwondo. Tak kira sing ngripta pelakune. Pelakune sinten? Jenengan. Kepo. Mangga dipun lajeng. Urip ana kota gedhe. Not
diendek nih. Menika ugi wonten panyuwunan saking kanca-kanca alumni SMP P82 nyuwun lelagon Pepeling kagem Mas Sularto ingkang amat dugati ya. Dipun prakasai Pak Sarno Polisi. Mangga. Urip ono kota gedhe. Pepeling gak gem kanca-kanca alumni tahun 82.